kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangu tempe padane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku moyo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo gantengmu rungokno tembangan manisku BL campur saya ku sayang ngapunten saestu yen tiring saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake ku kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal mubrah najan kahanane kubrah ku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina BL campur sari hai sabar mas cintaku mboyo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras ayumu beda karo ayumu rungokno tembangan manisku hai aduh sayang ngapunten saestu yen tiring saged nuruti apa karepmu ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake ku kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane mubrah aku bakal setia